Bismillahirrahmanirrahim. Labaik Allahumma labaik, labaik kala sari kala baik. Ya Allah, ini saya percaya bahwa yang namanya ke Baitullah haji itu adalah panggilan Allah. Benar-benar panggilan terbukti. Kali ini saya sowan ke rumahnya Mbah Mbah Dasmi. Yoswo usia sudah 92 tahun. Ini kalau benar-benar tidak panggilan Allah barangkali sangat mustahil. Di usia 93 tahun ternyata mendapat panggilan untuk pergi ke Baitullah. Ini Mbah Dasmi ini salah satu jamaah calon haji yang usianya paling tertua dari rombongan calon jamaah haji dari Kabupaten Blora. Sugeng nginjing Mbah Dasmi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat nggih Mbah Dasmi nggih? Nggih, sehat. Alhamdulillah. Raose pripun iki? Saged mangke saged berhaji Mbah Dasmi. Seneng, Pak. Kalau saged kedah cita-cita kepengin teng Mekah niki persananan kula matur nuwun sangat sehat. Mugi-mugi saged kabul napa sing kula ajengake. Nggih, ngaten Mbah Dasmi. Panjenengan menika riyin mulai daftar haji ini tahun pinten? 19. 2019 dan kebetulan ini kuotanya bisa dapat di tahun 2025, berarti di jeda 6 tahun. Ini barakallah Mbah Dasmi nggih, dalam jangka 6 tahun panjenengan sudah mendapat diundang nanti bersama calon haji yang lain saking Blora. Wonten sederek Mbah Dasmi yang mangke niki nderek haji niki. Derek kula mboten nonton. Mboten nonton nggih. Nggih. Putra pinten Mbah Dasmi? 8. Oh, 8. Alhamdulillah. Tasih sugeng sedanten napa? Tas kapundhut kalih. Kapundhut kalih nggih. Nomor 3 kali nomor setunggal. Nggih. Luar biasa niki Mbah Dasmi nggih. Mugi-mugi mangke ngaten mawon. Panjenengan nalika teng Mekah Madinah mangke anut mawon kalih ketua regu, ketua rombongan, diarahke pripun-pripun, pokoke manut sing penting mangke kersane sedanten rukun kalih wajib haji menika saged kaleksanan sedanten. Nggih. Celeng-celeng mboten Mbah Dasmi daftar nalika 2019 niku. Nalika pendaftaran lare kula sing daftarake. Lah niki nek kula dikirimi dik putu kula anak kula celengi. Kangge niki le kangge melunasi. Melunasi kalih nyuwun sewu. Mangke nggih raketan sithik-sithik nggih gembolan sangu. Cuma niki mengke saking pemerintah Mbah Dasmi nalika mangke dumugi Donohudan Solo nggih wonten mangke sangu saking pemerintah namung yatrane mboten rupiah. Yatrane real, nggih, mata uang Arab Saudi. Winganane nggih nderek Mbah Dasmi nderek manasik. Nderek ngangge ngantos bakdo. Ngantos bakdo teng kabupaten. Nggih. Ping kalih nderek napa ping setunggal? Ping kalih teng Joglo mriku ping gangsal. Nggih niku kecamatan berarti manasik tingkat kecamatan. Teng sing tinggi apa iku? Napa Bu, Mbah? Teng niku lho sing tinggal masjid niku lho bis niku ping setunggal nggih. Oh, teng Donohudan berarti menengan. Mboten. Mboten mikire Blora, Pak. Oh, teng Blora. Nggih. Ning kinten-kinten gambarane lak sampun mengke kula teng mriku niku ngaten sampun paham nggih Mbah Dasmi. Pun mungkin kula nggih mau nate umroh, Pak. Oh, umroh tahun pinten Mbah Dasmi? Nami pun dereng Covid. Saderenge Covid niku berarti nggih saderenge jenengan daftar haji. Nggih, nggih umroh riyen. Nggih, saderenge haji jenengan pun nanti umroh terus 2019 daftar haji terus menika angsal giliran mangke tindak Mekah Madinah. Rumiyin nalika umroh kalih sinten putra? Kalih putra kalih mantu kula. Alhamdulillah paling boten. Panjenengan sampun ngertos situasi di sana. Nggih. Mekah Madinah cuma niki ngaten Mbah Dasmi.
nalika jenengan niku ibadah umroh mangke napa niku lakone jenengan sing jenengan lakoni niku beda nalika mangke jamaah haji. Pesene kula Nggih. mangke nek dumugi Mekah niki mangke panjenengan karena haji saking Blora itu masuk gelombang 2 awal. Gelombang 2 awal mangke mangkate serada awal mangke istirahat teng Mekah mangke seradi dangu. Mangke disihat-sihake mangke nek pas misale bodho Idul Adha niku mangke nek teng Kemis niku teng 5 Juni berarti panjenengan mangke wisudane haji niku teng Arafah nika tanggal 4 Juni. Sing penting niku jenengan paling sehat, paling apa tenagane mboten usah dioyo kersane mangke pas teng Arafah wukuf menika panjenengan saged nglampahi niki putra-putra nginjing jam 11 kan pun kempalan. Nggih pun. Niki putra-putra saged kempal sedanten, Mbak. Nggih sing duge mengke nembe sing teng Jakarta. Saking Jakarta. Nggih. Nek sing teng mriki sing ringkeh ngeten iki nggih enten. Nggih, oh lingkungan mriki Mas. Semriki sekawan, Pak. Oh, teng Jakarta sekawan. Oh, ngaten. Nggih. Maksudnya nginjing kan saged nguntake Mbah Dasmi nalika mangke tindak teng pendopo. Sebab ngaten Mbah Dasmi, mangke nggih keluarga niku diparingi mangetosan. Nek sampun jenengan munggah bis ing pendopo nuju Donoudan, mangke keluarga niku kan namung nguntake saking pendopo. Nggih mboten usah nderek teng Donoudan. Soale nek nderek teng Donoudan mangke nggih mboten saged mlebet. Jenengan teng mriku niku tesih ribet teng Donoudan niku nggih jenengan mengke enten pemeriksaan kesehatan, pembagian gelang, pembagian paspor, terus pembagian living cost. Mangke dahar teng mriku sampun langsungan sampun wonten, Mbak. Teng mriku nggih sing penting. Mboten enten sing teng mriku, Pak. Mboten enten sing ngeterke teng Solo mboten enten. Alhamdulillah, soalnya nek mangke nderekaken teng Solo nggih mboten saged mlebet. Nggih mboten saged bisa merep teng mriki mawon mungkin. Oh, nggih. Niki nyuwun sewu, Mbah Dasmi menawi kepareng. Mbah Dasmi niku sedinten-dinten niku usaha wira swasta napa-napa, Mbah? Lha kula ndek riyen nggih, Pak. Nggih. Sajian jagal ayam. Oh, wonten Mider. oh, miter. Nggih. Oh. Indung dunak lho, Pak. Nggih, perjuangan nggih. Nggih, nggih. Pinten taun niku? Nggih pun kula gadah lare. Oh. Ngeten lho, Pak nggih. Nggih. Bojo kula niku tani. Nggih. Nang tani niku 7-4 pun mboten wonten. Oh, Kadang kula sampun. mimpin lare niku 8 niku sak bapak pun mboten wonten. Mbah Kakung sampun Kapundhut tahun 74. Anu single parent istilah sakniki ning piyambakan jenengan kula mentah putra-putranipun ngantos arep sami dewasa, akhire nggih sami-sami do rumah tangga, mutu nyanggah sampun canggah pinten? Dereng canggah nek putu pun 24, Pak. Bulut. Putu 23. Amanah nggih niku rezeki. Ning lare kula niku nggih alhamdulillah, Pak. Mboten negeri nanging nggih pun mboten anu kula. Nggih. Pun saged kiyambak-kiyambak, Nggih. pun gadah griya sedaya. Percaya. Alhamdulillah, Pak. Alhamdulillah Mbak Dasmi menika minangka bukti Gusti Allah menika memang maha kuwasa, maha ingkang paring rezeki ingkang kathah. Nggih, Senasa nggih, Pak. boten dadi pegawai negeri kasunyatane nggih saged. Nggih. Nggih bebrayan ngumumi tiyang kathah. Nggih, Ngaten ya, Mbak nggih, Dasmi. nggih, Pak. Terus riyen kok cita-cita badhe daftar haji niku mergo jenengan kepencut nalika umrah wonten niku napa? Nggih kepengin, Pak, kepengin. Batin kula kepengin mugi-mugi kula niki umrah mbiyen saged Haji. haji. Batin ning kok Nggih. anak kula sing ragil saged daftarake. Nggih. Terus iki nyelengi kok putu anak dikirim nek bodho, Pak. Nggih. Niku kula celengi. Nggih. Kangge niki lunasan. Nggih. Saged. Maksudnya ngeten Mbak Dasmi. Nalika jenengan umrah, batin niku tumus. Nggih, Gusti Mbak. Allah niku Batin kula ngoten, Pak, batin. Ngoten nggih. Nggih. Miren terus akhire niki panjenengan saged tindak haji. Nggih. Ngoten nggih. Dewamaneng anu. Alhamdulillah istilahnya sing pesene kula ngaten. Mangke nek teng mriko Mbah Dasmi nek nyimpen
arta sangu sing ati-ati nggih. Iya niki ya. Nggih kan enten tas paspor. Nggih, nggih. Ngaten. Terus ampun misale nek tindak masjid ya sing ati-ati mboten usah nek pas kumpul-kumpulan tiyang kathah terus jenengan nderek ngoten. Nggih. Sak madya mawon mangke hotelipun panjenengan kalih Masjidil Haram kalih Ka'bah niku sekitar 2 kilo. Ngoten nggih. Nek jenengan kan pun biasa melampah biyen kan. Nggih Pak nek izin ngene nggih mlampah-mlampah. Anu latihan nggih, Mbak. Nggih terus, nggih terus. Mangke nek misale selati saya pamane mboten saged salat berjamaah teng nggone Masjidil Haram mangke teng hutan nggih saged. Tapi mengke rencange kathah, Mbak, nek pamane saya melampah mangke nggih wonten bis wonten nika. Dadi sing penting dahar teng mriku napa mawon wis pokoke sepeda. Nggih. Dahar niku penting, Mbah. Nggih. Kersane nyuwun sewu badane Mbah Basmi tetep sehat. Nggih. Karemane napa wingi tas kopone gedhe mun dikumpulke nggih. Nggih mau berangkat wingi, Pak. Nggih. Wingi anu adaran karemane paling boten mangke nggih. Nek kepengin sambel pecel mblurut teng mriku kangen. Pun beto, Pak, pun beto. Nggih. Beranggang pun beto. Nggih, kersane wong teng mriku niku mengke nek kangen masakan Blora kan saged mangke nganu napa nggih dahar masakan khas Blora nggih. Mugi-mugi mangke Mbah Dasmi diparingi lancar. Amin. Berangkat paringi sehat teng mriku mangke saged nindakaken rukun kalih wajib haji. Nggih, saged sedanten terus mangke nggih kundur perjalanan paringi bagas waras slamet mengke kumpul kalih keluarga putra sak putu-putunipun ingkang manah wayah pun 24 nggih, Mbak. Nggih. Nggih wayah. 24 kuatah nggih lek manah anu. Niki canggah Pak pun umur 24 nggon kang gadah canggah kula. Ngoten nggih. Dereng merdam riyen. Nggih, mangke nek saged putra putrinipun nika diundang nalika jenengan teng Ka'bah mriku sinten ngetos. Mangke nggih taun rong taun malih. Saged nyusul ya Pak nggih. Saged tindak Berangkat mriku. Nyusul Mbah Dasmi saged mengke nindakaken haji teng mriku nggih. Nggih cita-cita kula ngoten Pak mugi lare kula sedaya saged berangkat. Nggih. Niku cita-cita kula nggih, batin kula ngoten Pak. Amin nggih insyaallah menawi Gusti Allah mangke saged nijabahi nggih Mbah Dasmi nggih. Nek mangke dugi Mekah umroh mangke badhe umroh terus istirahatipun sing cekap sare mangke langsung jenengan mengke wisuda haji teng Arafah menika hukum menika perkiraan tanggal 4 Juni. Nek jenengan mangke tindak nginjing ing pendopo tanggal 18 mengke terbang jenengan niku tanggal 19 sore berarti dumugi Mekah niku perkiraan 12 jam berarti teng tanggal 20 kalih dasa Juni menika sampun pesawat mendarat teng Jeddah ing Bandara Abdul Aziz menika nggih siangan. Nggih langsung jenengan diangkut kalih bis teng nggone pondokan teng hotel. Hotele mboten tebih kalih Masjidil Haram. Sing penting mungkin jenengan derek di pernah ke ketua regu ketua rombongan menawi mengke ruwah ngubangi Ka'bah sae kersane wonten rencangipun. Nek saged menawi badhe tindak ning Masjidil Haram kalih rencang-rencangipun Mbah. Mengke kuwatose kan jenengan saking masjid rada lali dalane ajeng teng hotel ngaten. Mangke kula nek tapi wingi Pak Kepala Kantor Depak nggih sampun nugasi petugas wonten teng mriku wonten petugas mangke direncangi ketua rombongan kalih ketua regu ingkang menah-menahke panjenengan tapi kula yakin panjenengan iku sehat bagas waras mangke nalika wukuf teng Arafah saged nindaki piyambak. Nggih mugi Pak nggih. Nggih mangke badhe teng Arafah wukuf terus teng Mina terus jenengan ngempar jumroh langsung mulih teng pondokan Mekah terus mangke nyuwun sewu nembe tindak Madinah. Nggih Madinah niku ngaten Mbah Dasmi
nek cara jarake Mekah Madinah niku nek cara teng Jawa teng Ndoro niki nggih kaya kados nek awake dhewe niki tindak Jakarta niku adohe ngoten niku sekitar niku. Cuma nek teng mriku keranten dalane wiyar, dalane alus, mangke 5 jam saged dugi Madinah. Mangke nek menawi dugi Madinah hotelipun langkung caket kalih masjidipun Kanjeng Nabi. Masjidipun Nabawi. Cuma wingi nyuwun sewu wonten arahan jenengan mangke nglaksanakno arba'in mboten Mbah Das wingi. Arahan arba'in ngeten 40 waktu melakukan sholat wajib 40 hari. Mboten 40 rakaat artinya 8 dina teng mriku mangke jenengan salat mboten terputus. Ngoten mboten nenten arahan nggih saking nalika manasik. Mboten nggih mboten. Ngeten Mbak Dasmi wingi keranten niki pelaksanaan haji sing taun niki waktune nggih mepet. Mangke menawi saged nggih saged nglaksanakno arba'in. Arba'in ngeten jenengan niku salat mulai subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Terus ngenjingi meleh mulai subuh, zuhur, asar maghrib isya niku 8 dina. Dadi mengke gunggunge kan nek 8 dina sedinten niku 5 rakaat 5 waktu kali salat wajib niku kan berarti 40 waktu salat wajib. Nanti insyaallah mangke insyaallah menawi janjinipun Kanjeng Nabi niku kan panjenengan dipun apunten sekali sedanten dosa-dosa. Tapi pesene kula biasane teng Mekah Madinah niku watuk pilek niku mbon lumrah. Nek amane mengke badane mboten sekeca, mboten napa menawi mboten saged arba'in nggih mboten napa-napa kalih niki sepele tapi ning kula kinten Mbah Dasmi niki mboten mboten nanten hobi blonjo menawi teng mriku nggih sak murwat mawon menawi pados oleh-oleh sale ngaten jenengan mengke semangat blonjo ngalor ngidul terus mengke jenengan nadai teng koper gedhe nika niku nggih mengke enten ketentuan beratipun beratan bobote niku kan tetep 35 kilo kados wingi kan jenengan ngumpulke niku nggih ditimbang niku. Cukup nggih, nggih ditimbang wonten menak mangke nek kathah-kathahipun nek mengke rencang-rencang ajeng do blonjo nggih monggo ning jenengan ngempet nek kepengin nyuwun sewu ngoleh-ngolehi anak putu kurma nggih sak murwat. Arep mangke banyu Zam-zam niku kan sampun disediani lah pemerintah saking kersane. Nggih Mbah Dasmi matur nuwun kula saged sowan silaturahmi ing panjenengan. Kula sepindah jaga kesehatan nggih tetep mangke ngantos mangkatipun sak tindakipun sak pundhipun. Mbah Dasmi teng mriku mangke saged nglaksanakaken sedanten rukun kalih wajibipun haji mulai wukuf, mulai tawaf, sa'i, tahallul, lempar jumrah nika saged sedanten mangke kondur sehat saged kempal malih kalih putra putu ngaten nggih Mbah Dasmi nggih kula namung saged ndongaken ngaten menawi wonten napa-napa mangke sampun wonten petugas wonten sampun tapi insyaallah jenengan iki sehat. Kula mboten bayang Yuswa 9 dosa kalih lho Mbah Dasmi. Saya paringi berkah. Nggih Pak, nggih matur nuwun niku napa Pak? Larene kathah kiyambakan menawi Gusti Allah Subhanahu wa taala maringi sehat. Nggih, nggih. Pangi panjang umur. Nggih. Nggih. Ngaten Mbah Dasmi matur nuwun sanget sepindah malih. Niki nggih setengah ngrepoti tapi kula saged silaturahmi saged nggih sanggup doa. Nggih matur nuwun sanget Pak. Nggih pokoke lancar sedantenipun. Ngaten nggih Mas Dasmi sugeng tindak nginjing kersanipun dherekaken putra wayah wonten Pendopo tapi mangke nggih boten saged sedanten putra wayah niku saged dherekaken wonten Pendopo paling mangke perwakilan tertentu ngoten kan terbatas niku. Nggih. Monggo Mbah Dasmi sugeng tindak nggih. Nggih kula matur nuwun Pak sanget Bapak saged tindak mriki. Amin. Mugi-mugi diparingi sehat, panjang umur, rezeki kathah barokah. Nggih. Demikian pemirsa ini salah satu hikmah yang
patut kita syukuri bahwa memang jamaah haji itu benar-benar panggilan. Mbah Dasmi kebetulan ini disayang oleh Allah mendapat panggilan untuk pergi ke Baitullah untuk melaksanakan haji di Mekah Madinah di usia yang sudah di 92 tahun dalam kondisi tubuh yang sehat, tubuh yang semangatnya juga menggebu. Mungkin kalau ada khilaf, ada salah pemirsa, saya termasuk mohon doanya untuk Mbah Dasmi agar semua diberi kelancaran selama di Makkah Madinah. Kurang lebihnya saya mohon maaf. Urip itu memang harus urip itu harus bermanfaat bagi orang lain, bagi lingkungan, bagi masyarakat, karena sejatinya sebaik-baiknya orang itu yang berguna bagi orang lain. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Enggak Pak Ngunjuk. Bismillahirrahmanirrahim. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik kala syarika laka labbaik. Ya Allah, ini saya percaya bahwa yang namanya ke Baitullah haji itu adalah panggilan Allah. Benar-benar panggilan terbukti. Kali ini saya sowan ke rumahnya Mbah Dasmi. Mbah Dasmi. Yoswo usia sudah 92 tahun. Ini kalau benar-benar tidak panggilan Allah barangkali sangat mustahil. Di usia 93 tahun ternyata mendapat panggilan untuk pergi ke Baitullah. Ini Mbah Dasmi ini salah satu jamaah calon haji yang usianya paling tertua dari rombongan calon jamaah haji dari Kabupaten Blora. Sugeng nginjing Mbah Dasmi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dasmi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat nggih Mbah Dasmi nggih? Nggih sehat. Alhamdulillah. Raose pripun iki? Saged mangke saged berhaji Mbah Dasmi. Seneng Pak. Kalau saged kedah cita-cita kepengin teng Mekah iki persananan kula matur nuwun sangat sehat. Mugi-mugi saged kabul napa sing kula ajengake. Nggih, ngaten Mbah Dasmi. Panjenengan menika riyen mulai daftar haji ini tahun pinten? 19. 2019 dan kebetulan ini kuotanya bisa dapat di tahun 2025, berarti di jeda 6 tahun. Ini barakallah Mbah Dasmi nggih, dalam jangka 6 tahun panjenengan sudah mendapat giliran nanti bersama calon haji yang lain saking Blora. Anten sederek Mbah Dasmi yang mangke niki nderek haji niki. Derek kula mboten nonton. Mboten nonton nggih. Nggih. Putra pinten Mbah Dasmi? 8. Oh, 8. Alhamdulillah. Tasih sugeng sedanten napa? Tas anu kabundut kalih. Kabundut kalih nggih. Nomor 3 kali nomor setunggal. Nggih. Luar biasa niki Mbah Dasmi nggih. Mugi-mugi mangke ngaten mawon. Panjenengan nalika teng Mekah Madinah mangke anut mawon kalih ketua regu, ketua rombongan, diarahke pripun-pripun pokoke manut sing penting mangke kersane sedanten rukun kalih wajib haji menika saged kaleksanan sedanten. Nggih. Celeng-celeng mboten Mbah Dasmi daftar nalika 2019 niku. Nalika pendaftaran lare kula sing ndatarake. Lah niki nek kula dikirimi dik putu kula anak kula celengi. Kangge niki le kangge nglunasi. Nglunasi kalih nyuwun sewu. Mangke nggih raketan sithik-sithik nggih gembolan sangu. Cuma niki mangke saking pemerintah Mbah Dasmi nalika mangke dumugi Donohudan Solo nggih wonten mangke sangu saking pemerintah namung yatrane mboten rupiah. Yatrane real, nggih, mata uang Arab Saudi. Winganane nggih nderek anu Mbah Dasmi nderek manasik. Nderek ngangge ngatas bakdo. Ngatas bakdo teng kabupaten. Nggih. Ping kalih nderek napa ping setunggal? Ping kalih teng Joglo mriku ping gangsal. Nggih niku kecamatan berarti manasik tingkat kecamatan. Teng sing dienggo apa iku? Napa Bu, Mbah? Teng niku lho sing tinggal masjid niku lho bis
Iku ping setengah nggih. Oh, teng Dono Udan berarti maningan. Mboten. Mboten mikire Blora, Pak. Oh, teng Blora. Nggih, nggih. Nggih. Ning kinten-kinten gambarane lak sampun mengke kula teng mriku niku ngaten sampun paham nggih Mbak Dasmi. Pun, megi kula nggih mau nate umroh, Pak. Oh, umroh tahun pinten Mbak Dasmi? Nami pun dereng Covid. Oh, saderenge Covid niku berarti nggih saderenge jenengan daftar haji. Nggih, nggih anu umroh riyen. Nggih, saderenge haji jenengan pun nanti umroh terus 2019 daftar haji terus menika angsal giliran mangke tindak Mekah Madinah. Rumiyin nalika umroh kalih sinten putra? Kalih putra kalih mantu kula. Alhamdulillah paling boten panjenengan sampun ngertos situasi di sana. Nggih. Mekah Madinah cuma niki ngaten Mbah Dasmi. Nalika jenengan niku ibadah umroh mangke napa niku lakone jenengan sing jenengan lakoni niku beda nalika mengke jamaah haji. Pesene kula Nggih. mangke nek dumugi Mekah niki mangke panjenengan karena haji saking Blora itu masuk gelombang 2 awal. Gelombang 2 awal mangke mangkate serada awal mangke istirahat teng Mekah mangke seradi dangu. Mangke disihat-sihake mangke nek pas misale bodho Idul Adha niku mangke nek teng Kemis niku teng 5 Juni berarti panjenengan mangke wisudane haji niku teng Arafah menika tanggal 4 Juni. Sing penting niku jenengan paling sehat, paling apa tenagane mboten usah dioyo kersane mangke pas teng Arafah wukuf menika panjenengan saged nglampahi niki putra-putra nginjing jam 12 kan pun kempalan. Nggih pun. Niki putra-putra saged kempal sedanten, Mbak? Nggih sing duwe mengke nembe sing teng Jakarta. Saking Jakarta. Nggih. Nek sing teng mriki sing ringkeh ngaten niki nggih enten. Nggih, oh lingkungan mriki Mas. Semriki sekawan, Pak. Oh, teng Jakarta sekawan. Oh, ngaten. Nggih. Maksudnya nginjing kan saged nguntake Mbah Dasmi nalika mangke tindak teng pendopo. Sebab ngaten Mbah Dasmi, mangke nggih keluarga niku diparingi mangertosan. Nek sampun jenengan munggah bis ing pendopo nuju Dono Udan, mangke keluarga niku kan namung nguntake saking pendopo. Nggih mboten usah nderek teng Dono Udan. Soale nek nderek teng Dono Udan mangke nggih mboten saged mlebet. Jenengan teng mriku niku tesih ribet teng Dono Udan niku nggih jenengan mengke enten pemeriksaan kesehatan, pembagian gelang, pembagian paspor, terus pembagian living cost. Mangke dahar teng mriku sampun langsungan sampun wonten, Mbak. Teng mriku nggih sing penting. Mboten enten sing teng mriku, Pak. Mboten enten sing ngeterke teng Solo mboten enten. Alhamdulillah, soalnya nek mengke nderekaken teng Solo nggih mboten saged mlebet. Nggih mboten saged bisa merep teng mriki mawon mungkin. Oh, nggih. Niki nyuwun sewu, Mbah Dasmi menawi kepareng. Mbah Dasmi niku sedinten-dinten niku usaha wira swasta napa-napa, Mbah? Lha kula ndek riyen nggih, Pak. Nggih. Sajian jagal ayam. Oh, wonten Mider. oh, miter. Nggih. Oh. Indung dunak lho, Pak. Nggih, perjuangan nggih. Nggih, nggih. Pinten taun niku? Nggih pun kula gadah laring. Oh. Ngeten lho, Pak nggih. Nggih. Bojo kula niku tani. Nggih. Nang tani niku 7-4 pun mboten wonten. Oh, Kadang kula sampun. mimpin lare niku 8 niku sak bapakipun mboten wonten. Mbah Kakung sampun Kabundut tahun 74. Anu single parent istilah sakniki ning piyambakan jenengan kula mentah putra-putranipun ngantos awet sami dewasa akhire nggih sami-sami do rumah tangga mutu nyanggah sampun canggah pinten? Dereng canggah nek putu pun 24, Pak. Buyut. Putu 23. Amanah nggih niku rezeki. Ning lare kula niku nggih alhamdulillah, Pak. Mboten negeri nanging nggih pun mboten anu kula. Nggih. Pun saged kiyambak-kiyambak Nggih. pun gadah griya sedaya. Percaya. Alhamdulillah, Pak. Alhamdulillah Mbak Dasmi menika minangka bukti Gusti Allah menika memang maha kuwasa, maha ingkang paring rezeki ingkang kathah.
Senasa boten dadi pegawai negeri kasunyatane nggih saged. Nggih bebrayan ngumumi tiyang kathah. Ngaten nggih Pak. Terus riyen kok cita-cita badhe daftar haji niku mergo jenengan kepencut nalika umrah wonten niku napa? Nggih kepengin Pak, kepengin. Batin kula kepengin mugi-mugi kula niki umrah nggih saged haji. Batin kok anak kula sing ragil saged daftarake. Terus iki nyelengi kok putu anak dikirim nek bodho Pak. Nggih. Niku kula celengi. Kangge niki lunasan. Nggih. Maksude ngeten Mbak Dasmi. Nalika jenengan umrah, batin niku tumus. Gusti Allah nika batin kula ngoten Pak, batin. Ngoten nggih. Mireng terus akhire niki panjenengan saged tindak haji. Ngoten nggih. Alhamdulillah istilahnya sing pesene kula ngaten. Mangke nek teng mriku Mbah Dasmi nek nyimpen arta sangu sing ati-ati nggih. Iya niki ya. Nggih kan enten tas paspor. Nggih. Terus ampun misale nek tindak masjid ya sing ati-ati mboten usah nek pas kumpul-kumpulan tiyang kathah terus jenengan nderek ngoten. Nggih. Sak madya mawon mangke hotelipun panjenengan kalih Masjidil Haram kalih Ka'bah niku sekitar 2 kilo. Ngoten nggih. Nek jenengan kan pun biasa melampah riyen kan. Nggih Pak nek njing itu nggih mlampah-mlampah. Anu latihan nggih, Mbak. Nggih terus. Mangke nek misale selati saya pamane mboten saged salat berjamaah teng nggone Masjidil Haram mangke teng hutan nggih saged. Tapi mengke rencange kathah, Mbak, nek pamane saya melampah mangke nggih wonten bis wonten nika. Dadi sing penting dahar teng mriku napa mawon wis pokoke sekeca. Nggih. Dahar niku penting, Mbah. Kersane nyuwun sewu badane Mbah Dasmi tetep sehat. Karemane napa wingi tas kopone gedhe mun dikumpulke nggih. Nggih mau berangkat wingi, Pak. Nggih. Wingi anu adaran karemane paling boten mangke nggih. Nek kepengin sambel pecel mblurut teng nika kangen. Pun beto Pak, pun beto. Nggih. Beranggang pun beto. Nggih, mesane wong teng mriku niku mengke nek kangen masakan Blora kan saged mangke nganu napa nggih dahar masakan khas Blora nggih. Mugi-mugi mangke Mbah Dasmi diparingi lancar. Amin. Berangkat paringi sehat teng nika mangke saged nindakaken rukun kalih wajib haji. Nggih, saged sedanten terus mangke nggih kundur perjalanan paringi bagas waras slamet mengke kumpul kalih keluarga putra sak putu-putunipun ingkang malah wayah pun 24 nggih, Mbak. Nggih. Nggih wayah. 24 kathah nggih lek maneh. Niki canggah Pak pun umur 24 nggon kang kedah canggah kula. Ngoten nggih. Dereng merdamel riyen. Nggih, mangke nek saged putra putrinipun nika diundang nalika jenengan ning Ka'bah mriku sinten ngetos. Mangke nggih taun rong taun malih. Saged nyusul nggih Pak nggih. Saged tindak berangkat mriku. Nyusul Mbah Dasmi saged mengke nindakaken haji teng mriku nggih. Nggih cita-cita kula ngoten Pak, mugi lare kula sedaya saged berangkat. Nggih. Niku cita-cita kula nggih, batin kula ngoten Pak. Nggih, insyaallah menawi Gusti Allah mangke saged mijabahi nggih Mbah Dasmi nggih. Nek mangke dugi Mekah umroh mangke badhe umroh terus istirahatipun sing cekap sare mangke langsung jenengan mengke wisuda haji teng Arafah menika hukum menika perkiraan tanggal 4 Juli. Nek jenengan mangke tindak nginjing ing pendopo tanggal 18 mengke terbangin jenengan itu tanggal 19 sore berarti dumugi Mekah niku perkiraan 12 jam berarti teng tanggal 20 kali doso Juni menika sampun pesawat mendarat teng Jeddah ing Bandara Abdul Aziz menika nggih siangan. Nggih langsung jenengan diangkut kalih bis teng nggone pondokan teng hotel. Hotele mboten tebih kalih Masjidil Haram. Sing penting mungkin jenengan nderek
di pernah ke ketua regu ketua rombongan menawi mengke tuak ngubangi Ka'bah sae kersane wonten rencangipun ngoten nek saged menawi badhe tindak ning Masjidil Haram kalih rencang-rencangipun Mbah mengke kuwatose kan jenengan saking masjid rada lali dalane ajeng teng hotel ngaten mangke kula nek tapi wingi Pak Kepala Kantor Depak nggih sampun nugasi petugas wonten teng mriku wonten petugas mangke direncangi ketua rombongan kalih ketua regu ingkang menah-menahke panjenengan tapi kula yakin panjenengan iku sehat bagas waras mangke nalika wukuf teng Arafah saged nindaki piyambak nggih mugi Pak nggih mangke badhe teng Arafah wukuf terus teng Mina terus jenengan ngempar jumroh langsung mulih teng pondokan Mekah terus mangke nyuwun sewu nembe tindak Madinah nggih Madinah niku ngaten Mbah Dasmi nek cara jarake Mekah Madinah niku nek cara teng Jawa teng Ndoro niki nggih kaya kados nek awake dhewe niki tindak Jakarta niku adohe ngoten niku sekitar niku cuma nek teng niku keranten dalane wiyar, dalane alus, mangke 5 jam saged dugi Madinah. Mangke nek menawi dugi Madinah, hotelipun langkung caket kalih masjidipun Kanjeng Nabi, masjidipun Nabawi. Cuma wingi nyuwun sewu wonten arahan jenengan mangke laksanakno arba'in mboten Mbah Dasmi wingi. Arahan arba'in ngaten 40 waktu melakukan sholat wajib 40 hari mboten 40 rakaat artinya 8 dina teng mriku mangke jenengan sholat mboten terputus ngoten mboten nenten arahan nggih saking nalika manasik mboten nggih mboten ngeten Mbah Dasmi wingi keranten niki pelaksanaan haji sing taun niki waktune nggih mepet mangke menawi saged nggih saged ngelaksanakno arba'in ngeten jenengan iku salat mulai subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Terus ngenjingi meleh mulai subuh, zuhur, asar, maghrib, isya niku 8 dina. Dadi mengke gunggunge kan nek 8 dina sedinten niku 5 rakaat 5 waktu kali salat wajib niku kan berarti 40 waktu salat wajib. Nanti insyaallah mangke insyaallah menawi janjinipun Kanjeng Nabi niku kan panjenengan dipun apunten sekali sedanten dosa-dosa. Tapi pesene kula biasane teng Mekah Madinah niku watuk pilek niku mbon lumrah. Nek amane mengke badane mboten sekeca mboten napa menawi mboten saged abae nggih mboten napa-napa kalih niki sepele tapi nek kula kinten Mbah Dasmi niki mboten mboten enten hobi blonjo menawi teng mriku nggih sak murwat mawon menawi pados oleh-oleh sale ngaten jenengan mengke semangat blonjo ngalor ngidul terus mengke jenengan nadai teng koper gedhe nika niku nggih mengke enten ketentuan beratipun berapa bobote nggih niku kan tetep 35 kilo kados wingi kan jenengan ngumpulke niku nggih ditimbang niku cukup nggih ditimbang ngoten menak mangke nek kathah-kathahipun nek mengke rencang-rencang ajeng do blonjo nggih monggo ning jenengan ngempet nek kepengin nyuwun sewu ngoleh-ngolehi anak putu kurma nggih sak murwat arep mangke banyu Zam-zam niku kan sampun disediani lah pemerintah saking kersane nggih Mbah Dasmi matur nuwun kula saged sowan silaturahmi ing panjenengan kula sepindah jaga kesehatan nggih tetep mangke ngantos mangkatipun sak tindakipun sak pundhipun Mbah Dasmi teng mriku mangke saged nglaksanakaken sedanten rukun kalih wajibipun haji mulai wukuf mulai tawaf sa'i tahallul lempar jumrah nika saged sedanten mangke kondur sehat saged kempal malih kalih putra putu ngaten nggih Mbah Dasmi nggih kula namung saged ndongaken ngaten menawi wonten napa-napa mangke sampun wonten petugas wonten sampun tapi insyaallah
jenengan iki sehat. Kula mboten bayang ya swara sangang dosa kalih lho Mbah Dasmi. Nggih, amin. Saya paringi berkah. Nggih Pak, nggih matur nuwun niku napa Pak? Nggih. Larene kathah piyambakan menawi Gusti Allah Subhanahu wa taala maringi sehat, Nggih, nggih. maringi panjang umur. Nggih. Nggih. Ngaten Mbah Dasmi matur nuwun sanget sepindah malih. Niki nggih setengah ngrepoti, setengah tapi kula saged silaturahmi, sagede nggih sanggup doa. Nggih, matur nuwun sanget Pak. Nggih, pokoke lancar sedantenipun. Nggih. Ngaten nggih Mas Dasmi, sugeng tindak nginjing kersanipun dherekaken putra wayah wonten Pendopo, tapi mangke nggih boten saged sedanten putra wayah niku saged dherekaken wonten Pendopo, paling mangke perwakilan tertentu ngoten kan terbatas niku. Nggih. Monggo Mbah Dasmi sugeng tindak nggih. Nggih kula matur nuwun Pak sanget Bapak saged tindak mriki. Amin. Mugi-mugi diparingi sehat, panjang umur, rezeki kathah barokah. Nggih, nggih. Demikian pemirsa, ini salah satu hikmah yang patut kita syukuri, bahwa memang jamaah haji itu benar-benar panggilan. Mbah Dasmi kebetulan ini disayang oleh Allah mendapat panggilan untuk pergi ke Baitullah, untuk melaksanakan haji di Mekah Madinah di usia yang sudah di 92 tahun dalam kondisi tubuh yang sehat, tubuh yang semangatnya juga menggebu. Mungkin kalau ada hilaf, ada salah pemirsa, saya termasuk mohon doanya untuk Mbah Dasmi agar semua diberi kelancaran selama di Makkah Madinah. Kurang lebihnya saya mohon maaf. Urip itu memang harus urip itu harus bermanfaat bagi orang lain, bagi lingkungan, bagi masyarakat, karena sejatinya sebaik-baiknya orang itu yang berguna bagi orang lain. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Enggak Pak ngunjuk. Bismillahirrahmanirrahim. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik. Ya Allah, ini saya percaya bahwa yang namanya ke Baitullah haji itu adalah panggilan Allah. Benar-benar panggilan terbukti. Kali ini saya sowan ke rumahnya Mbah Dasmi. Mbah Dasmi. Nggih. Yoswo usia sudah 92 Dua. tahun. Ini kalau benar-benar tidak panggilan Allah, barangkali sangat mustahil. Di usia 93 tahun ternyata mendapat panggilan untuk pergi ke Baitullah. Ini Mbah Dasmi ini salah satu jamaah calon haji yang usianya paling tertua dari rombongan calon jamaah haji dari Kabupaten Blora. Sugeng nginjing Mbah Dasmi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat nggih Mbah Dasmi nggih? Nggih sehat. Alhamdulillah. Raose pripun iki? Saged mangke saged berhaji Mbah Dasmi. Seneng Pak. Seneng, Kalau nggih. saged kedah cita-cita kepengin teng Mekah niku Nggih. persananan kula matur nuwun sangat Amin. sehat. Nggih. Mugi-mugi saged kabul napa sing Amin. kula ajengake. Nggih, ngaten Mbah Dasmi. Nggih. Panjenengan menika riyen mulai daftar haji ini tahun pinten? 19. 2019 dan kebetulan ini kuotanya bisa dapat di tahun 2025, berarti di jeda 6 tahun. Ini barakallah Mbah Dasmi nggih, dalam jangka 6 tahun panjenengan sudah mendapat giliran nanti bersama calon haji yang lain saking Blora. Anten sederek Mbah Dasmi yang mangke niki nderek haji niki. Derek kula mboten nonton. Mboten nenten nggih. Nggih. Nggih, putra pinten Mbah Dasmi? 8. Oh, 8. Alhamdulillah. Tasih sugeng sedanten napa? Tas kapundhut kalih. Apundhut kalih nggih. Nomor 3 kali nomor setunggal. Nggih, luar biasa niki Mbah Dasmi nggih. Mugi-mugi mangke ngaten mawon. Panjenengan nalika teng Mekah Madinah mangke anut mawon kalih ketua regu, ketua rombongan, diarahke pripun-pripun, pokoke manut sing penting
mangke kersane sedanten rukun kalih wajib haji menika saged kaleksanan sedanten. Nggih. Celeng-celeng mboten Mbah Dasmi ndaftar nalika 2019 niku. Nalika pendaftaran lare kula sing ndatarake. Alhamdulillah. Lah niki nek kula dikirimi dik putu kula, anak kula celengi. Kangge niki le kangge nglunasi. Nglunasi kalih nyuwun sewu. Nggih. Mangke nggih raketan sithik-sithik nggih gembolan sangu. Cuma niki mengke saking pemerintah Mbah Dasmi nalika mangke dumugi Donohudan Solo nggih wonten mangke sangu saking pemerintah namung yatrane mboten rupiah, yatrane real. Nggih. Mata uang Arab Saudi. Winganane nggih nderek anu Mbah Dasmi nderek manasik Nderek ngangge ngantos bakdo. ngantos bakdo teng kabupaten Nggih. ping kalih nderek napa ping setunggal. Ping kalih teng Nggih. Joglo mriku ping gangsal. Nggih niku kecamatan berarti Nggih. manasik Niku tingkat nggih. kecamatan. Teng sing tinggo apa iku? Napa Bu, Mbah? Teng niku lho sing tinggal masjid niku lho bis niku ping setunggal nggih. Oh, teng Donohudan berarti menengan. Mboten. Mboten mikire bluro, Oh, Pak. teng Bluro. Nggih, nggih. Nggih. Ning kinten-kinten gambarane lak sampun mengke kula teng mriku niku ngaten sampun paham nggih Mbah Dasmi. Pun mesti kula nggih mau nate umroh, Pak. Oh, umroh tahun pinten Mbah Dasmi? Nami pun dereng kopek. Oh, saderenge Covid niku berarti nggih saderenge jenengan daftar kaji. Nggih. Nggih anu umroh riyen. Nggih, saderenge kaji jenengan pun nanti umroh terus 2019 daftar haji terus menika angsal giliran mangke tindak Mekah Madinah. Rumiyin nalika umroh kalih sinten putra? Kalih putra kalih mantu kula. Alhamdulillah paling boten panjenengan sampun ngertos situasi di sana. Nggih. Mekah Madinah cuma niki ngaten Mbah Dasmi. Nalika jenengan niku ibadah umroh mangke napa niku lakone jenengan sing jenengan lakoni niku beda nalika mengke jamaah haji. Pesene kula Nggih. mangke nek dumugi Mekah niki mangke panjenengan karena haji saking Bluro itu masuk gelombang 2 awal. Gelombang 2 awal mangke mangkate serada awal mangke istirahate teng Mekah mangke selagi dangu. Mangke disihat-sihake mangke nek pas misale bodho Idul Adha niku mangke nek teng Kemis niku teng 5 Juni berarti panjenengan mangke wisudane haji niku teng Arafah menika tanggal 4 Juni. Sing penting niku jenengan paling sehat, paling apa tenagane mboten usah dioyo kersane mangke pas teng Arafah wukuf menika panjenengan saged nglampahi niki putra-putra nginjing jam 11 kan pun kempalan. Nggih pun. Niki putra-putra saged kempal sedanten, Mbak. Nggih sing duwe mengke nembe sing Jakarta. Saking Jakarta. Nggih. Nek sing teng mriki sing ringkeh ngaten niki nggih enten. Nggih, oh lingkungan mriki Mas. Semriki sekawan, Pak. Oh, teng Jakarta sekawan. Oh, ngaten. Nggih. Maksudnya nginjing kan saged nguntake Mbah Dasmi nalika mangke tindak teng pendopo. Sebab ngaten Mbah Dasmi mangke nggih keluarga niku diparingi mangertosan. Nek sampun jenengan munggah bis ing pendopo nuju Donohudan, mangke keluarga niku kan namung nguntake saking pendopo. Nggih mboten usah nderek teng Donohudan. Soale nek nderek teng Donohudan mangke nggih mboten saged mlebet. Jenengan teng mriku niku tesih ribet teng Donohudan niku nggih jenengan mengke enten pemeriksaan kesehatan, pembagian gelang, pembagian paspor, terus pembagian living cost. Mangke dahar teng mriku sampun langsungan sampun wonten, Mbak. Teng mriku nggih sing penting. Mboten enten sing teng mriku, Pak. Mboten sing ngeterke teng Solo mboten enten. Alhamdulillah, soalnya nek mengke nderekaken teng Solo nggih mboten saged mlebet. Nggih mboten saged bisa merep teng mriki mawon mungkin. Oh, nggih. Niki nyuwun sewu, Mbah Dasmi menawi kepareng. Mbah Dasmi niku sedinten-dinten niku usaha wira swasta napa-napa, Mbah? Lha kula ndek riyen nggih, Pak. Nggih. Sadian jagal ayam. Oh, wonten
Mider. Oh, mider. Nggih. Oh. Indung dunak lho, Pak. Nggih, perjuangan nggih. Nggih, nggih. Pinten taun niku? Nggih pun kula gadah laring. Oh. Ngeten lho, Pak nggih. Nggih. Bojo kula niku tani. Nggih. Nang tani niku 7-4 pun mboten wonten. Oh, Dados kula sampun. mimpin lare niku 8 niku sak bapakipun mboten wonten. Mbak Kakung sampun Kabundut, tahun 74. Anu single parent istilah sakniki ning piyambakan jenengan kula mentah putra-putranipun Nggih, ngantos awet sami dewasa, akhire nggih sami-sami do rumah tangga, mutu nyanggah sampun canggah pinten? Dereng canggah nek putu pun 24, Pak. Buyut. Putu 23. Amanah nggih niku rezeki. Ning lare kula niku nggih alhamdulillah, Pak. Mboten negeri nanging nggih pun mboten anu kula. Nggih. Pun saged kiyambak-kiyambak, Nggih. pun gadah griya sedaya. Percaya. Alhamdulillah, Pak. Alhamdulillah Mbak Dasmi menika minangka bukti Gusti Allah menika memang maha kuwasa, maha ingkang paring rezeki ingkang kathah. Nggih, Senasa nggih, Pak. boten dadi pegawai negeri kasunyatane nggih saged. Nggih. Nggih bebrayan ngumumi tiyang kathah. Nggih, Ngaten ya, Mbak nggih, Dasmi. nggih, Pak. Terus riyen kok cita-cita badhe daftar haji niku mergo jenengan kepencut nalika umrah wonten niku napa? Nggih kepengin, Pak, kepengin. Batin kula kepengin mugi-mugi kula niki umrah bilih saged Haji. haji. Batin ning Nggih. anak kula sing ragil saged daftarake. Nggih, nggih. Terus iki nyelengi kok putu anak dikirim nek bodho, Pak. Nggih. Niku kula celengi. Nggih. Kangge niki lunasan. Nggih. Saged. Maksudnya ngeten Mbak Dasmi. Nalika jenengan umrah, batin niku tumus. Nggih, Gusti Mbak. Allah nika Batin kula ngoten, Pak, batin. Ngoten nggih. Nggih. Mireng terus akhire niki panjenengan saged tindak haji. Nggih. Ngoten nggih. Nggih, mamane ngono. Alhamdulillah istilahnya sing pesene kula ngaten. Mangke nek teng mriko Mbah Dasmi nek nyimpen arta sangu sing ati-ati nggih. Iya niki ya. Nggih kan enten tas paspor. Nggih, nggih. Ngaten. Terus ampun misale nek tindak masjid ya sing ati-ati mboten usah nek pas kumpul-kumpulan tiyang kathah terus jenengan nderek ngoten. Nggih, nggih, nggih. Sak madya mawon mangke hotelipun panjenengan kalih Masjidil Haram kalih Ka'bah niku sekitar 2 kilo. Ngoten nggih. Nek jenengan kan pun biasa melampah riyen kan. Nggih, Pak, nek njing itu nggih mlampah-mlampah. Anu latihan nggih, Mbak. Nggih terus, nggih terus. Mangke nek misale selati saya pamane mboten saged salat berjamaah teng nggone Masjidil Haram mangke teng hutan nggih saged. Tapi mengke rencange kathah, Mbak, nek pamane saya melampah mangke nggih wonten bis wonten nika. Nggih. Dadi sing penting dahar teng mriku napa mawon wis pokoke sekeca. Nggih. Dahar niku penting, Mbah. Nggih. Kersane nyuwun sewu badane Mbah Dasmi tetep sehat. Nggih. Karemane Nggih, Pak. napa wingi tas kopone gedhe mun dikumpulke nggih. Nggih mau berangkat wingi, Pak. Nggih. Wingi anu adaran karemane paling boten mangke nggih. Nek kepengin sambel pecel mbluro teng nika kangen. Pun beto, Pak, pun beto. Nggih. Beranggang pun beto. Nggih, maksane wong teng mriku niku mengke nek kangen masakan mbluro kan saged mangke nganu napa nggih dahar masakan khas mbluro nggih. Mugi-mugi mangke Mbah Dasmi diparingi lancar. Amin, amin. Nggih, berangkat paringi sehat ing nika mangke saged nindakaken rukun kalih wajib haji. Nggih, Amin. saged sedanten terus mangke nggih kundur perjalanan paringi bagas waras slamet mengke kumpul kalih keluarga putra sak putu-putunipun ingkang manah wayah pun 24 nggih, Mbak. Nggih. Nggih, wayah. 24 kathah nggih lek manah anu. Niki canggah, Pak. Pun umur 24 nggon kang gadah canggah kula. Ngoten nggih. Nggih, dereng merdamel riyen. Nggih, mangke nek saged putra putrinipun nika diundang nalika jenengan teng Ka'bah mriku sinten ngertos. Mangke nggih taun rong taun malih. Saged nyusul ya, Pak, nggih. Saged tindak Berangkat mriku. nyusul Mbah Dasmi saged mengke nindakaken
haji teng mriku nggih. Nggih cita-cita kula ngoten Pak, mugi lare kula sedaya saged berangkat. Nggih. Niku cita-cita kula nggih, batin kula ngoten Pak. Amin, nggih insyaallah menawi Gusti Allah mangke saged ngijabahi nggih Mbah Dasmi nggih. Nek mangke dugi Mekah umroh mangke badhe umroh terus istirahatipun sing cekap sare mangke langsung jenengan mangke wisuda haji teng Arafah menika hukum menika perkiraan tanggal 4 Juni. Nek jenengan mangke tindak nginjing ing pendopo tanggal 18 mangke terbang jenengan itu tanggal 19 sore berarti dumugi Mekah niku perkiraan 12 jam berarti teng tanggal 20 kalih dasa Juni menika sampun pesawat mendarat ing Jeddah ing Bandara Abdul Aziz menika nggih siangan. Nggih langsung jenengan diangkut kalih bis teng nggone pondokan, teng hotel. Hotele mboten tebih kalih Masjidil Haram. Sing penting mungkin jenengan derek di pernah-pernah ke ketua regu ketua rombongan menawi mengke ruwah ngubangi Ka'bah sae kersane wonten rencangipun. Nek saged menawi badhe tindak ning Masjidil Haram kalih rencang-rencangipun Mbah. Mengke kuwatose kan jenengan saking masjid rada lali dalane ajeng teng hotel. Ngaten. Mangke kula nek tapi wingi Pak Kepala Kantor Depak nggih sampun nugasi petugas wonten teng mriku wonten petugas mangke direncangi ketua rombongan kalih ketua regu ingkang menah-menahke panjenengan tapi kula yakin panjenengan iku sehat bagas waras mangke nalika wukuf teng Arafah saged nindakake ambak. Nggih mugi Pak nggih. Nggih mangke badhe teng Arafah wukuf terus teng Mina terus jenengan ngempar jumroh langsung mulih teng pondokan Mekah terus mangke nyuwun sewu nembe tindak Madinah. Nggih Madinah niku ngaten Mbah Dasmi. Nek cara jarake Mekah Madinah niku nek cara teng Jawa teng Ndoro niki nggih kaya kados nek awake dhewe niki tindak Jakarta niku adohe ngoten niku sekitar niku. Cuma nek teng mriku keranten dalane